Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah-bocah, kepriye kabare? Mugi-mugi sehat sedaya nggih. Amin. Ayo sakniki bareng-bareng sinau basa Jawa. Sadurunge sinau, aja lali ndonga dhisik nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Monggo disimak video pembelajaran sakwise niki. A. Ngrungokake cerita. Ayo ngrungokake cerita sing diwaca kancamu ing ngisor iki. Watu gedheg. Wektu iku sekolahane Marta ing Surabaya libur suwene seminggu. Kanggo ngisi preyan, Marta dolan menyang omahe bulike. Ing kono Marta duwe kanca jenenge Novi, Risma, lan Sari. Marta, Novi, Risma, lan Sari banjur dolan menyang Watu Gedheg sing manggon ing Desa Pelem, Kecamatan Campur Darat. Kabeh padha numpak sepeda. Marta kepengin weruh papan sing diarani Watu Gedheg. Ing dalan kabeh padha gegojekan. Nanging ora ngerti ing ngarep ana jeglongan. Merga ora ngati-ngati, Marta lan Sari tiba gundungan. Novi lan Risma age-age nulungi kancane. Merga sikile Marta ana getihe. Risma golek tuku banjur tuku betadin. Sawise diobati, kabeh nerusake laku menyang Watu Gedheg. Teka ing papan sing dituju, kabeh padha parkir sepedahe ing papan panitipan sepeda. Novi ngelingake marang kanca-kancane supaya tuku banyu ngombe dhisik. Merga papan sing dituju isih adoh tur kudu mlaku. Dalan sing diliwati pancen adoh. Nanging ora suwe kabeh padha teka ing Watu Gedheg. Marta ngumun meruhi watu kang gedhe banget nanging ana gambar gedheg. Novi nyeritakake adate wong-wong sing urip ing sakiwa tengene kono. Merga wis mari kesel, Marta lan kanca-kancane bali menyang papan penitipan sepeda, banjur mulih. Nanging Marta kepengin bali maneh menyang Watu Gedheg karo ngajak kanca-kancane saka Surabaya. Alhamdulillah, mugi-mugi materi sing awak dhewe sinaoni dina iki dadi ilmu sing bermanfaat nggih. Nganti tekan sakmene wae pertemuan dina iki. Mangko dilanjutke malih ing video pertemuan selanjutnya. Tetap semangat belajar nggih. Salam sehat, salam semangat, salam basa Jawa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.